Gutril wayang kekek jamong mansengkune abadir girike pun mateng gesek iki ngadep ngarsane Sinuhun Prabu Ngastina ya arepe mendem ya mendem ning ngangge tata krama nggo ngombe kalih kula yen biyen aku kendel saiki prei wis urus babar pisan terus sono wonten dawuh ngersakaken ngunjuk ora mundur ana nggih ngestaken dawuh niki minangka tandha wong Ngastina anggenipun sami seneng-seneng suka parisuka merga matine danyange tanah Jawa pun Semar sangwaran dena betik mesuk mendemo baris kang prayitna
Wasaranta tinumpes paniku awak Pandhawa ora wurung dadi mungsu ora wurung dadi mungsu Soto ing pra Pandhawa Taman Pati Arya Sengkuni paman kadil mampak wanci pangklong kepapat obor sewu jumbuh kalian rekayasa rekodaya sanggit rungsit ingkang sampun dipun tindakaken para Pandhawa anggadhahi kaprawiran anggadhahi kasantosan karana rinten dalu tansah dipun tenggani kalian danyange tanah Jawa nenggih Semar Badranaya saestu bilih Semar samangke sampun pejah paman nalika semanten Semar menika kula kanthi jagongan wonten ing wandi alit lajeng kula caosi wujudipun unjukan wedang kopi kenthel ingkang sampun kula campur kalian daru beksi utawi sampun kula campur kalian racun mboten ngertos sangkan paraning bilai lajeng Semar menika nggletak wonten sainggile lincak dadanipun boten nebak mertandane menawi jantungipun sampun boten mlampah Pandhawa sakmangke mesti sami nangis gugup merga Semar sampun pejah bangkene Semar sampun kula kubur kula pendhem wonten ing kutha Pramanakati wewengkon negari Ngastina bagus yen ngoten aku menyar mangrengko rumeng urip kalian matur nggih Pandhita karya wangsit pindha kumbang ajabing tawang susuh angin ngendi nggone nyuwun sewu nggih kalian matur sisih nyun gungi samudra pangaksami yektosipun batos kula menika njerit ras kula menika mboten trima mulat dumateng tingkahipun para Kurawa mliginipun Patih Harya Sengkuni monggo samangke kula menggalih Semar niku dosanipun menapa lepatipun menapa kalian para sata Kurawa perkawis para Kurawa anggenipun edan kalian jabatan mendem kalih kelungguhan serakah dakah-dakah tega mentala budidaya pejahipun para Pandhawa monggo ning Semar menika mboten ngertos dumateng kentang kimpuling kahanan pojok plereting lelampahan mongko mejinipun paduka langgih prisa bilih Semar menika tata gelar namung wujudipun Panakawan ing sejatosipun menika dewa ngejawantah ingkang andadosaken kuwatosing manah kula menawi para Kurawa mejahi dhumateng Semar Badranaya lan dipun pendhem wonten ing kutha Pramanakati Semare trima ning menawi sing momong ora trima mangke kados pundi nuwun sewu nggih anak Prabu Duryudana sampun was sumelang ing penggalih nadyan kados pundi kemawon panjangka gegayuhan wiwit kuncung ngantos gelung sampun ngantos owak lan gingsit anggen paduka badhe merjaya dumateng para Pandhawa nyingkiraken dumateng anake Kunti
mongko sampun cetha ngigla tanpa warna bilih ingkang ngayomi dumateng Pandhawa menika mboten wonten sanes kejawi namung Semar Badranaya. Mila sampun ngantos nglokro, sampun ngantos bingung, sampun ngantos mangro-tingal. Pejahipun Semar wonten negari Ngastina menika kabar ingkang kremenaken menawi Semar menika sampun pejah Pandhawa liyane mung kari ngrentengi sirahe. Umalyang lotoking katyuping angin aduh paran dhisik iki ana piyayi putri sing wis lalu ing yuswa munggah ning setinggil Binatarata negara Ngastina. Para kaki prasaja Nyai sapa kang dadi aranmu? Nuwun sewu Sinuwun Prabu Duryudana. Lamun to aku ora bisa jangkep ing tata kramaku sowan oning Pendhapa Ngastina tanpa piniji ditepungake wae aku garwane Kyai Semar Badranaya lan apa to wigatine kraya-raya adoh saka Karang Kadempel aku sowan ana ing prajamu mung bakal nyocokake pawarta ingkang binandung ing karna ujare wong akeh. Apa bener kepara nyata lamun to sesembanku Kyai Semar Badranaya seda dikubur ana negara Ngastina. Madananira ayu kumma kucam pranya maratani muragake paring dawuh kok Kyai Semar bisa seda kuwi larah-larahe kepiye yen pancen panjenengane wis seda pripalungguhan niki pakuburane mapan ana ngendi
aku tak niprok ana ing kono, aku tak sujud ana ngarsane pangeran supaya paring pangapura marang dosane Kyai Semar. Nyai Kanastren bab iki kaya kurang prayoga lamun to dirembug ana ing sana sewaka men wijang gamblang sejarah Kyai Semar kok bisa seda Ripalungguhan iki Patih Sengkuni sing bakal critani mula kang mangkono ayo tak kanthi ndak kanthi ana papan sing sepi aja nganti sadurunge kowe engko nangis dingerteni karo sapa-sapa ayo melu aku Nyai Kanastren